15. Ya. Kurang. Aku KTP lan duwe lho. Ya ampun, kowe iki warga Indonesia, warga Indonesia. Lho pantes pantarling takok mam kok ora ero. Ayo. Pantarling. Pantarling takok apa? Panitia pendaftaran keliling sok pemilu itu. Ha. Takok mate dong di. Lho cedong ora mbok data. Ya ora ero alamate. Berarti kowe ora di KTP. Nah. Astagfirullahaladzim. Lah ngene kuno kowe. Sesuk tak gawe. Gawe. Saiki gawe. Sesuk tak gawe ka 8 aku. KTP itu siji. Satu untuk seumur hidup. Nah, saiki nek KTP. KTP iki kepanjangannya apa? KTP. Iku kepanjang. Iya. Singkatane KTP. Kepanjangane KTP. Angel iki. Lah iya. Singkatane. Nah, singkatane KTP. Kepanjangane KTP ngono. Cara Pak Lurah duwe rakyat koyo kowe wong lima. Angel. Bingung tenan. Aja muni ngono kowe le. Taun 2014 iku wong model koyo aku karek aku tok ya kan ya. Masalah. Kok kaya wong daerah kene ora piye model koyo aku. Aku yo tak lamun iki Pak Bambi iki yo lemu. Ning yo kok ganteng iki lemu nek kok ana kaya rupane. Yo yo. Nah Pak Bambi iki jelas lemu. Lemu. Nah. Tapi dhuwur ketok gagah berwibawa. Ning padha lemune kok kono ya aku. Itu saya lho kok ya awak nyenyak aku piye. Cegok anting nyatane ngono. Lanange padha saya tak padakno. Padha kakunge. Nak nuwun sewu, lha anjen petugas negara. Nak irenge mah padha. Nah. Yo jelas ya, ora usah ngono, Pak. Itu adalah benteng negara Indonesia. Iya. Pak Polri kalau Bapak teh. Dileset sithik ilang kupingmu. Jelas. Saya tak padakno nah. Ya, piye? Apa neh, ayo. Heh, apa? Pasake padha. Masa yo padha. Nek sing jauh, sing jauh sing ora padha, Pak. Ana sing kembar ta? Ana sing ora kembar. Apa? Iki ning. Lah dah lah. Iki ora kembar jelas. Lho napa babi rambuté cepat. Klimis. Kok nek kecoprak rampung langsung proses ngono lho, Pak. Nyewang lho kok babi lho. Lho, dene sekolahé sing dhuwur sing kuwi. Warani ke pasien. Lho, kok salah lagi nih cita-citane ku dadi polisi. Polisi. Oh. Iya, ana. Cita-citane apa? Politik saja boleh, yang penting tidak menyinggung perasaan satu sama lain. Oh. Wih, lincah dalam menangani tugas dan lincah menangani masalah dan lincah menangkap penjajah otomatis pencuri-pencuri. Siapa tahu polisi jadi artis. Ngono. Sing kuri ke piye nek salah? Siapa tahu kok duwe Pak polisi disangoni. Lho opo kanca? Ana polisi kok mbok kon nyarani. Lah apa ya biasane yo ngono kok duwe pirang-pirang. Heeh. Hitungan apik sangoni. Lho. Iki lho. Nak neng pati neng kutu sama Pak. Nun saya unak di ben awak kiri, oh polisi yang pedi. Pedi. Nun saya udah lepas ya Pak. Di ben Pak, niku nak orang polisi seragam polisi itu mirip. Saat niki polisi dengan masyarakat sudah berbau siap mengayomi dan mengayomi masyarakat. Pak polisi saya itu berbau. Orang ada. Orang ada. Kakak yang kuning ulo, lanyatannya begini sepeda motoran be aku. Kota Ayu Moro Rembang. Lagi ono polisi nyekel kecelakaan. Balik. Ngono. Perkara ora duwe SIM dek ne. Ora krono iku. Apa ora apa? Montore pedhotan. Ora pareng ngono. Mulane iku dilengkapi surat-surate, Mas. Dilengkapi surat-surat sepeda. Lah, kowe nak nyepeda niku nggawa surat-surat apa ora? Ya ora, nggawa surat. Kowe nang omah duwe surat apa ora? Edan piye ning omahe ana surat cinta ana, surat tanah ya ana. Ono ne surat kematian sisan gawa. Surat maksudnya itu surat tanda bukti kendaraan itu. Lho nek iku ya tak gawa ning dompet ora tak gawa maksa nyepeda motor karo gawa surat. Iya, gak nyekeli ngene. Karo maca ngene. Ya malah bahaya. Niki Pak Lurah.
Nggih, Pak, Pak Lurah niki. Mboten. Wakile. Nggih. Pak wakil, nggih. Dalem, Pak. Matur suwun. Lagi napa? Hah? Oh, Bu Care. Sing ujung abang iki cari, nggih ngetokaken dawuh, Pak. Alah. Wayune lah, Cak. Oh, kok ora tau roh. Ora tau. Aku yo tenan aku bingung. Jenenge ra wong wedo ayu polaku ngene iki. Iki jarek kok tau. Aku nduk 200.000. Alah, padha-padha ndongakno ya, sing ndongakno ndongakno aku sangoni. Menika Bu Care asli. Kudune abang kaya bunyai tak dongakno murah rejeki sawerane pun kula tampi ya kowe dongakno sing nyekakmu wakile Pak Lurah menika namine Pak Care wonge bagus tur pancen apik tak dongakno muga tansah apik Pak Care pancen tiange apik wis apik ora apa-apa kowe iki nak kowe iku ya kan ora dikek iki lho njaluk kangamu kok lho sing ngreng kok lho aku aplak bukane ala kowe iso ndongakno iso ndongakno lha aku ndongakno piye ora entuk sangu aku ndi kowe nak ora entuk sangunya tak wenehi tak nah kowe ora padha-padha padha-padha kancane ngene ya Cak ngene iki umpama mengko mulai saka kene dilalah kok krasa luwe. Mampir nang gone warung makan, Mas. Warung makan apa? Iya, warung makan sing terkenal lah. Enak. Paling ora ngene iki aku mangan sego lawe ayam goreng. Aku karep matur suwun. 50.000, Pak. Alhamdulillah. Nek kantor anggo kula pacar-pacar malah mandek ning Lamongan. Lamongan ya, Cak. Manganmu apa? Aku ya iya padha. Apa? Tinggal bagian, iya, pula, betampur, orang pula hewe, betampur no, apa ayam wangi apa yang kelayam ya? Ngombe ni. Aku bermangan sego ayam goreng, ngombe ni paling ora yo, es jus rasa melon. Aku megel Lamongan aja nih sakit hewe, gaya ije entok, teruk anget, anget ya, iya. Ayo sego campur ambek tempe entak. Heh. Ini ya banyu kotaan. Boi ra kleh wae. Emoh. Butuh es teh. Lebih ra untung tak wenehi kowe kok iso. Wis ya wis. Heeh. Panenane apa iku mau? Nggih, nuwun sewu, bicara Pak Lurah pangdikane lagu napa? Idam Sari. Idam Sari. Nggih. Heeh. Kowe berang kula ya. Emoh. Wis tak wehi kok. Kowe nyekmu duwite wis ndak wong kene dhuwitku ora bakal ndak. Praya jalu arum. Wis karo 20.000 lah, trimonen rejeki jodoh pati kowe sono jatahe dhewe. Ya ora apa-apa yen aku tadine 20.000. Lah iya. Laris. Ah, kaya rejeki dilalah. Aku rezekiku semene. Iku wis dipestekne. Dhuwit relasi busukno weteng kok celengan. Lah iya. Jangan gayi. Bu Care kebuk nggih Bu nggih. Saman kebuk. Lah iya Mas Ibu. Apa kok kok ngebuk iku? Lho, Bu Care lho kedhe mau ngingeti udelku terus. Mosok ta? Kita ngeser kok. Ngene. Rezeki jodoh pati kuwi wis dinatah. Wis ana jatahe. Aku saka kene dilalah untuk rezeki saka Pak Care. Niku alhamdulillah rezeki, Mas. Rezeki. Yo, Mas Gatot ya padha jodoh. Dilalah main saka kene untuk jodoh. Ngene kuwi wis dinatah, Mas. Bu, jodoh. Jodoh. Lah saiki pati. Umpama main saka kene dilalah kok Mas Ceblong. Pemekane pati. Lah itu jodoh. Kuwi wis pinesti, Mas. Iya mas Kapurwa, nggih jaturi dua tembang, nggih bicara pamulangannya Ngidam Sari. Ngidam Sari kalian Wuyung dipun bawani nggih Pak, nggih. Nah, sing bawani kuwi lah.
kene. Ya tak ibu 20.000 bawani kowe. Heeh. Iya bawani. Bawa. Bawa apa? Buyong. Bawa buyong posisi jam sari. Heeh. Tak balek nanya lah. Napa? Ora iso. Alah-alah korporane ngono. Ngono tiwas tak imbo. Lah streaming adi tiyang nggih. Adi tiyang. Chandra Official. Official. Mudah-mudahan semakin ter official. Chandra Official. Nah. Ayo. Nggih. Tresna ku tanpa upama mring sliramu kang dadi telenging ati sapengerti sapengerti mengke Pak Gabin tertarik sapengerti Pak Gabin Pak Gabin maling nyanyi ya nggih kenapa-napa sakit mawon Pak Gabin iku juara lho nak ndelok tangane gitu ya. Kita guna karaoke kan. Masuk ke kanan ada omah lu itu nang omah teng dalem, Pak. Teng dalem. Si bocah nek eh emas ada. Ajeng ajeng ke mbok padha karo aku. Nggih. Wes lawasan gonku nunggu sliramu tansah leledhok ngelingono rikala jaman ke liramu nate ngendika tresno lair trusing batin. Monggo Pak Babin nak derek gabung Bapak kurang oh nggih monggo mboten napa-napa. Nggih, sekali-kali biar tahu. Nah, kalau pamong dari sini sudah menyatu dengan masyarakat dengan rakyat. Ya, gitu. Larane loro ora kaya wong kang nandang wuyung. Mangan ra cenak dolan neng omah bingung mung kudu wero wate ngati do kusuma ayu apa ra trenyo men ma
iki senggak apa gendeng. Bisa nang. Oh. Dodo Idam Sari lho, Kang Sari. Nah, Idam Sari kok yo dipateng Pak Sekdes. Nah, Pak Din, Pak Jare, liwat sedaya para manggala praja ingkang tesih makempal manunggal nenggani kridha carita. Nggih. Liwat sedaya para masyarakat bae nggih, Mas. Bae. Dongane muga-muga nggih tansah sukses sedayane. Kridha carita masyarakat baik sedaya para bapak perangkat mugi-mugi pun paringi barokah samudayanipun barokah keluarganipun barokah rejekinipun usahanipun dugi bae ndadosaken dugi ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma amin indine selamat sing nanggap selamat sing ditanggap gethuk dibuntel tabah yen ketok matuk tangguri tanggap meneh ala biar aku kok metu bejudut kok oke iya besok merdeka wis lewat iki wis selikur kok ya apa-apa ya iki ulang kemerdekaan
gambari ada kan putih. Ora apa-apa. Aja lah bel bunga kondok ngomongamu ini. Orang kamu kok bunga moni yang apa tuh yo? Aku selalu bunga. Orang selalu bunga. Biasanya tanpa ada kendala. Koyo jutung, koyo bingung, koyo rodok mumpun. Oh, apa-apa. Iki kok sumbernya apa? Sirah wetok.